misal jenengan salat, misal enek imam salat, misal kok imame surane apik terus pawamer misal bismillahirrahmanirrahim misal teng masjid ngeten iki imame kados ngeten iki mboten bisa terus nih Alhamdulillahirrabbilalamin. Misal katus ngoten niku ibadah kok sholat terus ngimami ria niku potensi boten di terima karena napa ria sholat niku boten saged ya ikut sampai dipamer-pamer nih tapi lek bisa ngimami tau wenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta خير المخضوب عليهم ولا الضالين. Payane Mekah ya. Muga-muga jenengan saged haji. Saged umroh sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Terus ibadah salat ngoten niku lek misal tawonang mboten pamit niku potensi diterima nggih atau selawat niku njawab ten riyae terus wonten sombonge mboten masalah selawat niku wis pokok jenengan budal saged nawon mboten tetep asal ganjaran poso niku nggih ngoten niku perintah poso niku lek pamit kilo aku ki poso eh pose ngomong-ngomong ini tanggane lah akhirnya tanggane ora terima mong poso Senin Kemis elo kok jadi apa pamer niku potensi mboten diterima lah potensi sing diterima niku napa ibadah sing namine napa selawat dan selawat itu akan mendinginkan hati kita tanwirul dawahiri wal ausar jenengan sing susah niku dadi bungah napa mboten. Misal kula tangkati jenengan sing hadir sing gadah utang niku utange lali napa mboten. Kula tangkit malih sing gadah bojo lali napa mboten kalih bojone. Lali ta? Lali. Krono seneng bungah selawat to. Sing jomblo ki lho sing bertahun-tahun ngerti aku langsung seneng.